Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Sing burit ora muni. Sing sholawat banter kompak ikhlas tak dungakno muga-muga sugih. Iki yo banter sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, para alim, para bapak kiai ingkang tansah kawula dherekaken nasihatipun utaminipun hadratil mukarram Rama Kiai Ahmad Ghazali, Rama Kiai Sa'idullah ingkang hormati, lan Pak Kiai sanesipun ingkang mboten kula sebat setunggal-setunggal. Kiai kabeh kesuwen. Para bapak binisipun lan sesepuh, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agami, sedaya pengurus takmir masjid, musala, jamiah, madrasah ingkang sami rawuh, pejabat pemerintah, bapak kepala desa, sekretaris desa, bendara desa, ketua RW, ketua RT ingkang hormati, keamanan saking Kapolsek Brangsong ingkang kula hormati, ibu-ibu ingkang dipuncintai garwanipun, piyambak-piyambak, fatayat, cewek-cewek manis yang saya cintai, santriwan, santriwati, sing dadi anak perawan sing hati-hati. Pedagang-pedagang tak dongakno muga-muga dagangane laris. Wah, kompak iki. Sing dere haji, wonten ingkang dere haji? Kada kepengin haji cepet tak warai carane purun. Daftar. Karo sedina disurung donga maca surat Yasin sepisan narang antil boktekno. Badhe salat maca surat Ikhlas ping 11. Cepet meneh surat sertifikat. Sing tere haji tak dongakno iso mangkat haji, Allahumma. Sampun haji bolak-balik mangkat haji. Sing duwe utang ya muga-muga iso do nyaur. Utange akeh banter. Sing dolara ya muga-muga waras. Sing tani panene barokah. Sing do ngojek montore awet. Putra sampan kula saleh salihah. Warga sampan kula mawaddah warahmah. Barondo sing jenom muga-muga to gandeng kan ya aku. Sing enam, sing tuwa ora usah. Sing tuwa ente bojo meneh banyak wah. Sedaya ingkang sami rawuh menyang seda bareng husnul khatimah wa min sahabat-sahabat KKN saking UIN Semarang yang saya hormati dan saya banggakan. Alhamdulillah kesempatan dalu menika kula panjenengan sedaya tasih nampi nikmat ingkang kagung saking Allah diparingi sisa umur sehat wal afiat tasih damel ngibadah. Muga-muga termasuk nyukuri nikmati Allah sehat dan mengaji, Allahumma. Kita syukur alhamdulillah diparingi sehat afiat. Terus ana wedange suarane apik. Ana wedange apik neh. Neh seprit apik neh nek seprit. Suaraku solenggak-lenggok. Sebabnya gelegean. Kita syukur alhamdulillah diparingi sehat afiat. Nggo ngaji
Boten wegah golek ilmu kan manfaat. Lu ngaji boten wegah golek ilmu kan manfaat. Salatullah. Sengaja tak awali solawat. Nggih, matur nuwun. Aku wae. Sprint. Mezon. Kaki tiga. Engko sing iki tak go muleh. Tak tekokno kulkas. Memang sengaja tak wale sholawat. Sebab napa wae sholawat iki luar biasa. Kanjeng Nabi niku nate angsal tamu malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Mikail, malaikat Izrail. Wah, tamu kok malaikat-malaikat. Jenengan yo bakal angsal tamu malaikat Bu Sami mbok kapan? Lho nek aku siji suwi. Malaikat Jibril ngendika, "Kanjeng Nabi kula janji karo panjenengan. Umat jenengan sing seneng selawat, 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 besok dina kiamat nak badhe nguwat Shiratal Mustaqim, tak cekel tangane, tak tuntun sampai tekan swarga." Allahumma. Alhamdulillah. Sing nuntun malaikat Jibril ora bakal lucul. Nuntun kula ya mrucut. Malaikat Israfil ge janji, "Kanjeng Nabi kula janji karo panjenengan. Umat jenengan sing seneng selawat, selawat, selawat. Besok dina kiamat nak badhe nguwat Shiratal Mustaqim tak cidukno telaga jenengan tak ombuekno." Dalam kitab Kifayatul Awam nerangno nek ana wong mukmin dina kiamat benjang kok saged ngunjuk telaga Kanjeng Nabi pasti selamat tidak kecemplung langsung swarga. Alhamdulillah. Allahumma. Mula tak awali selawat. Malaikat Mikail ge janji, Kanjeng Nabi kula janji karo panjenengan. Umat jeneng sing seneng selawat-selawat besok dina kiamat kula badhe sujud marang Allah. Kula mboten badhe tangi teko sujud kula nek durung di ngapura dosane. Sesama kula dosane akeh, wedok-wedok malah pirang-pirang. Lah bukti jinabe Isra ketok neraka. Wis neraka sing akeh sine wedok-wedok. Alhamdulillah cicune aku lanang. Teke banyu kali. Sebab apa kok neraka bisa akeh sing wedok? Lah perlu dipelajari, serawuh ki bening swarga Allahumma. Ya tak pelajari, tak angen-angen, tak pikir pikir ternyata secara internasional wong wadon ku sing akeh durak bisa nglakoni kewajiban tutup aurat sing akeh. Ayo mikir mbak aku. Bapak-bapak ki aurate mabena surah warubah wudul bedengkul. Bapak kok mentolo jenengan Pak sembayang ngagem katok kombor utus sampe dengkul ketutupan sah. Ate malaikat ngene ping tinju gitu. Tapi nek ibu-ibu aurate jami badani ya kabeh awak ki aurat kecuali wajah pepenek sembayang, kecuali wajah pepenek khram haji, wajah pepenek pas muamalah ning prakteke do rapi-rapi wong lanang. Contoh setunggal buatan saya kata-kata, penyanyi, ini lanang dulu pakaiannya, jas, kelambi, kaos, celana lengkap. Penyanyi wedok lah. Nah kok kotang, gana tali ini kok iso. Gintrok ini kurang merojok. Nah, dari persik. Trio macan, iwa kaya, iwa kaya.
Natalia, Anissa Bahar, Ira Suara, Christina, Julia Perez, Ayu Ting Ting, Lady Gaga, Saskia Goti. Tak ngerti lho, ra ana taline kok ora mrojo. Dal kula nate nyacak, Bu. Kula ku nate sarungan gak sabukan tak antuk ngene mrojo lho. Lah iki tak mrojo laku sabukan, Re. Mrojo sama ya bodho. Lagi ana lagi tentang televisi gerbang KDI Akadem 1234 bintang pantura delok sing lanang pakaiane. Irfan Sumenep, Danang Banyuwangi, Reza Bandung. Pakai jazz. Penyanyi wedok Evi, alah awake wis ireng ketok keleke. Oleh ibu-ibu nek pengin dadi sensin sewarga, ya mulai saiki tetep aurat bagi Zilba. Senajan jenengan nyapu latar jenengan piyambak senajan mergo mangke wonten tiyang kakung lewat ningali jenengan tutupi blonjo ning tangga pagi jilbab nang tamu kakung sama senemoni pagi jilbab nunggoni toko pagi jilbab wedone jilbaban ketok anggun ketok indah ketok cuantik tur awet enom lha kok iso wani ra ketok tur irit ganti anting-anting gasa minder jilbaban ora ketara le nyumbang ra anting-anting tenang kudungan ora ketara lek lek tun malaikat Israel nggih janji jenenge kula janji karo panjenengan omajeng sing selawat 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 menawi kula diperintah Allah kok jebuk nyawane tak cabut si walus ora tak getno sampean kula mesti sedo kabeh mesti nek sampean kula Mbak Marija nek mati ya. Lho kon ngaku rusuh-rusuh-rusuh. Dikalah karo wadus gembel. Nek jenengan kula Pak Harto wis sedo, Parto Gerawong lara kok ditunggoni dokter 40 dokter spesialis obat luar negeri mati ya. Anjenengan dokter pokoke smas. Obate Ultraflu. Bar mami Remason. Nek aja khawatir, selawat sing akeh Sayyidu Husnul Khotimah pasti surga Allahumma. Mula tak awali sholawat. Alhamdulillah sama kalau sekat hadir ngaji dalam rangka penglepasan sahabat-sahabat KKN Wali Songo Semarang. Win Wali Songo tahun 17. Judule menangkal radikalisme. Wah, wong keras-keras. Wong keras-keras lapo ya, keras yo bakal mati ya itu. Keras-keras demi keutuhan NKRI. Hanya negara Indonesia yang paling apik dijogo. Jak tukaran juga lem, loro benjut sampean. Diajak karo wong sing ora ngerti sampean aja gampang nganut, melu kiai-kiai wae lho aman. Allahumma amin. Rukun enak kok domo. Lho mangan sambel rukun. Lombok terasi uyah moto tomat kok cowek dulek. Aduh, bapaknya mencolot. Pas lembut, iwak lele dibakar, dipecel cus, dahar, sambal ditulit. Aduh, pedes sih, pedes ngombe, pedes ya Allah. Pedes sih. Aduh, serotani cili. Masih gerembeng, pengen selang. Nabi pun lucu, di longgo lah gelis ni. Kiai yang longgo, ngedos yang longgo. Loro apen gelis ah, suci kesuwen. Ije pedas, ije. Lo, labu loro pedas, labu merutu are. Kau pedas, tua. Enak, mereka gelem awor. Mangga sambel undur dile mbok dhewe-dhewe ora enak. Lah mbok dhewe trasi dhewe uya di moto di mangna po sambel lek ngono seneng are. Dulit kawitan moto dhisik blenger. Terakhir trasi aduh amisi. Semono ga urip dhewe ora iso. Mesti butuhno wong liya, nggih to? Niki dulur-dulurku, tanggaku, dulurku, kancaku, tanggaku enak. Ya pening ndi yo? Apa ning pasar ya Allah, wis aku titip. Apa kendi?
Ya kendimu bu anting bapake kok. Bu ora usah ning pasar titip tanggane pergo ape karo tanggane. Allahumma. Diwene jahat sri-srian mangkel-mangkelan. Apa lewat kono sing elek karo panjenengan ning jowo. Jujur mesti ewa. Waduh ngono lek ngatemi ewah ku. Untuk ini aduh lek marmi aduh untuk ini oleh ton aduh metu di cuma di. Mulane rukun-rukun. Para rawuh hormati. Mulane KKN UIN Semarang terakhir nganake pengajian tujuannya apa sih? Ben sing rawuh ben tambah pinter Allahumma. Sebab napa Pak Bu wong pinter karo wong bodho niku piyambak. Ana sing ngene ndok iko mulo natae. Allah sing ketiga. Qul yastawi alladziina ya'lamuuna walladziina la ya'lamuun. Teje padha. Ya banyu kali ta. Nek gotok mantah sangit. Gas entek ra, aduh kayu-kayune teles. Oh, ije sangit, oh ije. Wah, gelasnya kaya ning TV. Dawi sini Siti. Qul yastawi alladziina ya'lamuuna walladziina la ya'lamuun. Juara kira nomor 1 tahun 81. Saoma. Saoma iki goblok apa sing isa kutok elek. Kandak nomat apa padha si wong pinter karo wong bodho? Tasire ai la yastawun boten sami. Lan bukti Pak, nek wong pinter karo bodho ku piyambak. Kula gadah kanca iki daleme pancur, mayong alar mendengar. Jepara. Tiang mereka niku ana sing pekerjaane jikuk watu toko kali. Lu asal sak trek didel cuman payu 300.000. Lah Pak dokter jikuk watu toko jero weteng. Mereka ada kencing batu. Uang asal suwiti kok 8 juta. Udah bodoh-bodoh golek watu nih. Watu kali gudangnya akeh kan lagi fondasi, kayak bangunan. Wantep, sak truk sih jalan. Telung atus. Pak dokter juga watu kau wateng suwiti dibuat malah 8 juta. Tangan kunik di ilmu nih kang. Wih, jiwa atas uang geledak dibayar. Siapa? Christian. Tau gue jingkan buat jiwa atas geledak di penjara. Saya percaya caca. Sikil nek di Elmoni aduk bal toil miliatan. Terut gulit Ronaldo Rivaldo tutip. Sikil wong becak bodoh kaseleh. Tolong ayu jadi nyang. Lu tadi wong Islam sing pinter. Warga sing pinter. Masar kasih pinter Allahumma. Ning jinabi nganti ke wong pinter buatan dokter. Wong pinter buatan profesor, insinyur, SAG, MAG buatan. Rasulullah nganti ke ning hadis nabawi ingkang intine wong pinter adalah wong sing iman lan takwa marang Allah Subhanahu. Lah kok saged wong sing takwa kok pinter kepripun cara mikire? Ha iki jenenge tausiane. Sebab wong sing takwa ku ndok awake bungah ten donya lan bungah besok dina kiamat mula pinter. Wong sing takwa ndok awake ten donya seneng dina kiamat seneng mula pinter. Wong sing takwa doko awe ning donya sugih dina kiamat ning swarga. Wong sing takwa iku dadi waline Gusti Allah. Sapa sing ngerti ka Allah? Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ilingo saat temene wali-wali Allah boten-boten sing khawatir susah boten-boten di mana saja keadaan apapun para wali Allah boten-boten khawatir susah boten-boten. Lah sing dadi wali ini Allah ku sinten? Nah, terus saya ayat jenengan saged Bu, jenengan saged Pak, terus saya ayat nih sing dadi wali ini Allah. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyara fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah.
Dzalika huwal fauzul ladzim. Sing dadi waline Allah yaiku wong sing iman lan takwa kanggo ndekne bungah urip tentunya lan bungah urip iso untuk kiamat. Menuh kula Pak, Bu janji Allah. Boten wonten perubahan dan itu kenempatan sing paling agung dunia seneng akhirat seneng sinten wong sing iman lan takwa marang Allah Subhanahu lan bukti nek wong takwa ku sugih. Sunan Bonang ki tau nyabda kolang kaling iso dadi mas ra sugih. Saking mas gram regane piro Bu? Lha ora tau tuku. Takon ora paham 86.000 aku bar balekno. Tahun 2000. Sunan Kalijaga Raden Said jauh Masya Allah macul iso metu mase. Mas temenan mboten palsu. Ini kanjeng kan palsu, kanjeng pribadi, mas temenan, jadi pacul, jadi sama Tumas, senang kali jogo. Kanjeng dengan aku loh, macul, mau tuh cacing, bidani wali, bewalian. Saya Hasan Sandili, Toreka Sandili, suka belegedur, kerajaan ini mewah, ning wonge sederhana. Syakul Qadir Jilani, Toreka Qadiriyah, jarani ribuan ewan, bukti. Mulai di bulan mulut, kalau ngetahu niki asal tamu saking Gresik, asmanipun Habib Umar. Habib Umar asal tamu saking Baghdad, Irak. Lah tamu Baghdad termasuk keturunane Syekh Abdul Qadir Jilani. Iku cerita. Syekh Abdul Qadir Jilani iki putrane jumlahe 47 putra. Sing kakung selawe, sing istri kalilikur. Padha ini manake peniku. Putrane Syekh Abdul Qadir Jilani 47. Sing kakung selawe, sing istri kalilikur. Aja mbok tiru Pak. Jenengan putrane patang puluh pitu dengkul ya ucul. Aduh, remuk dengkul kula. Bu jenengan putrane patang puluh pitu dolam ya. Dodok isah-isah metu. Ngepel metu. Motor-motor metu. Ngedos metu pirang-pirang. Laku cerita pawone Syekh Abdul Qadir Jilani sing damel masak kanggo jamin sedo mondok sing toreko mujadah kabeh dijamin oleh Syekh Abdul Qadir Jilani pawon sing mas nggo masak masih utuh sampai sekarang. Tak critake jenengan sampean kula bentuk barokah Allahumma. Dalam kitab Risalah Rah Mubarakah pun terangake wa dzkur fadhi latau tanal barokatihi wa kuburahu zurhatanal fauzan bada. Cerita no api para wali-wali cerita no sira marga oleh piro-piro barokai. Lan kuburane ziarahana gelem ziarah kubur sira marga oleh bejo sing jelas. Malih Nabi Ibrahim alaihis. Wong kok sugeng ngene le. Korban kok wedhus 1000, onto 100, sapi 300. Sekali korban duwite dhewe. Ana brangsong. Alah bok weluk. Ya ana sak kampung wedhus siji. Dagingnya itu mesti di sini unjuk dasi kacikal motin. So, daging bingung swidi dimasak dewi kamal lah kasuan orang jangan lah daging malah hilang. Jangan itu bek nanti rumah dongkra. Daging korban terangin orang najur ada iki. Oh iki apa coklat aduh Laos. Aku dongeling Pak Bu di televisi kono acara kali. Wapi acarane perlu jenengan kulo tiru. Sapa sing saged nyebutake tak hadiahi 5000. Wes nekat aku bengi iki aku. Temenan aku ora goro. Aku ora nggo duit gak apa-apa, engko potong busara. Lihat televisi ana kalih acarane. Sae sangat perlu kita tiru. Saya sinten saged nyebutake tak hadiahi 5000. Pemulung kok korban. Masya Allah, bukannya kayak sampah loh Pak. Omai wala era karuang. Kepengen korban, kepengen nabung 1000, 2000, telung tahun sukses untuk 3 juta. Itu kayak wedus gue korban. Di wawancara televisi ini, di wawancara ini. Loh saudara kan butuh sendiri. Rumahmu kan semacam itu. Loh, mengapa kok untuk korban buat udah rumah panjenengan? Jawabannya hebat jawabannya. Gitu. Orang takwa cirinya adalah mau mendermakan sebagian harta benda ini wayah lapang lan sempit. Lapang biasa, sempit kok sedekah luar biasa. Tepuk dodo panjenengan. Panjenengan
omahe apik, duwe sawah, duwe mobil, duwe motor, Pak Lurah. Ora korban isin aku. Oh, demeneng ae, durung rumangsa ra ta. Kalah karo pemulung panjenengan. Nah, meluru. Sinten sing nyambutake tak hadiahi 2500. Tukang potong makat kaji. Kemen kaji nabung 5000 rame double rame double 15 tahun sukses untuk duit 39 untuk duit 42 juta. Makat kaji tahun 2013 bersama dengan saya. Omahe rono ambane telu apa 6 meter, memburi 7 meter, sing mbuh cah botok-botone urung terite, urung keramik kang isih plesteran. Mula aku wani nerangno. Wong sing durung haji kok udut haram. Mbah sing udut aduh gawat do. Piye wah ki payah do. Ayo sampean hitung udut kok apa manfaate sih? Sedina tak gawe rata-rata wae senior. Ya maniko 10.000, saiki muda 11.5. Ora usah jarum sumper 15.000 ora usah. Ora usah sukun putih ora usah 11.000. Aroma 8.5. Ya rata-rata 10 wae sedina. Sesasi pinten? 300.000. Setahun piro? 3.600.000. 10 tahun piro? 36.000.000. 15 tahun piro? 49.000.000. Makat kaji, buat kaji udut. Wong udut ke potong manfaat ya. Ora asal ya engke-engkean sih. Mencah cilik kok udut. Lah nyandu bar mangan ra udut kecut. Makan dicari tuh durung kaji kok udut. Disalehno waduh gawat dong. Tak simpulno. Eta wong sugih kok takwa mesti lomo. Wong sugih kok takwa mesti lomo. Wong sugih ora takwa lah paite lekak. Wis medit, wakil, meditil, kapsuludiar, broto wali, guambir, telo buling. Apa itu gambir jana gunane damel? Nginangan, broto wali kena jamu, gaya jamu, kapsuludiar nambah liboro, telo liboleng, wedus mendem. Wedus yang ngating ini barmangan. Bar mangan pahit dilepeh angel, kadung kantil, dikipat-kipat no. Aku tau ngene ngilo tau welek ora karo. Saiki aku mangilo ora tegel aku. Meditku saake, lha mana Allah kucing melu geding. Ya wes saiki medit ki lucu, mangan ra pindang entek sak ndase sak taine sak ririne. Kucinge plongak, plongok, lha ora dicari lah pahit iki. Mangan ra pindang kok sak ndase sak taine sak ririne lah. Lah tuh rasi dia diinget, toko lemari dia gembok, iso nyolong lah. Aja sirah banget banget, gan mopong ay alam dunia. Aja sirah banget, gan mopong ay alam dunia. Kenikmatan kang diparing na, dina kiamat ditakok na. Kenikmatan kang diparing na. Dina kiamat ditakokna salatullah salamullah ala toha andi kanggo apa benda dunya ditakono sangka andi kanggo apa yen go ngamal
mlebu swarga yen maksiat mlebu neraka yen go ngamal mlebu swarga yen maksiat mlebu neraka salatullah salamu sebabnya apa kabut? Di Nabi pun ngerti kok ngerti. Sayati zamanun ala ummati yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Bakat teka zaman kono umatku doseneng limo lali limo. Umat jadi berarti wong Islam kabeh lho, ora wong kafir lho. Wong kafir jelas, sing donya iku surgane piyambake. Tapi menek sewet donya kanggone wong Islam kan buen penjara ning dekne ora ngono dene seneng limo lali limo makene cekap pedale tak terangno kabeh nek cukup ora cukup ya sebagian wae dene kurang ya sok undang neh lho panci ngaji sing apik ora duwe keterangane kan mboten ngaji sing apik iku kiyaine diundang kerep dawa tuh malah lali kancaku lho kang tau andan kedawan so lali yo hayya 'ala sholah akbar kedawan sholari wa akbar sing pertama yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah kaping kali yuhibbunal mala wa yansaunal hisab kaping tiga yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta. Kabeh sekawan yuhibbunal makhluqa wa yansaunal khaliqa. Kabeh kangsal yuhibbunal kusura wa yansaunal kubur. Bakal teka zaman kono umatku do seneng limo lali limo. Enggak dia rugi dom kok mulai lek. Lek lek ton. Entah sengaja. Engko dom wae kene bar pengajian. Dom saiki yo geger. Engko wae mbok yo melu mulai. Ayah aku ngutar anakku kok, ngutar anakku kok. Ya orang ngaji, yang tak jarak kok, tak temuk buri, bedin teli. Siji, yuhibbunad dunya wa yansaunal seneng dunya lali akhirat. Wong kok seneng dunya lali akhirat, yakin mboten ibadah. Isine ki mbukae terus, kesel, turu, ngeleh mangan kewaregen ngising. Bedino lakon iku isuk jam 6 wis mangkat, mbukae. Tekan omah jam 9 bengi, mangkat ngaji. Alah ngaji apa enak, meturu lah enak. Bengi jam iki tangi mangan kewaregen ngising. Nyekolake anak ya ngono, anakku sekolah metu kudune mbukae. Anakku sukses ya saya, ku anakku apala-apala, woyo-woyo. Ayo wong saiki tak nyepake anak, anakku sekolah, kudune metu, mbukae. Yo jujur, menengae, durung sora ta e. Ora mikir agamane ora dipikir. Ora mikir ngibadah tak pikir, penting anakku sekolah, metu, mbukae. Remasane kok nek duwite akeh sugih seneng, dereng mesti Pak. Ora mesti nek wong duwite akeh sugih seneng. Ora mesti. Tak buktekno. Direktur pabrik mobil Hyundai, ora paham sampean ora paham. Songkro ya paham. Kurang apane direktur pabrik mobil Hyundai. Iku mobil bertaraf internasional. Semua negara wonten merek mobil niku. Indonesia rapati kata, Saudi Arabia mobil mewah mereka ini. Nyata nih, mati nih, ngendat.
sugih, sugih wong Jerman. Indonesia paling atas triliun, 10 triliun, wong Jerman paling sugih-sugih. Nyatane matine ngendat. Nah, sehingga ada pabrik kain Tekmako, Kulon Semarang, durung kali wungu kiri jalan. Kok ini kanan jalan. Kurang apa nih niku? Kulon Lien 95 Makat Kaji, itu bah Jubang nih Mekah. Rumah saya gawe ini Abdurrahman, Abdul Jalil rumah saya aku. Tekan rumah tak buka re. Made in Indonesia, Tekmako lah. Gawe ini cuma aja kalau ngatemi. Wih, tau itu yang itu orang aku driji. Sampang kula ngitung duit driji buka itu. Yang itu nganggu ekrak. Nyata nih mati nih ngendat. Ekonomi turun, pabrik oleng, utang akeh, karudemu gak kuat ngangkat pikirannya. Turun di hotel lantai melikur mencolot Izrail Moro ha mati dah. Neh bae dulure tanggane kancane kancaku. Sugih le wong gawe omah kok tingkat gawene sandingi 5 meter tingkat dhuwur ana kreteke. Tak ubek Demak, Jeporo, Semarang, Kendal, Pekalongan, Tegal, Selawi, Cilacap, terus Banyumas, Purwokerto, Magelang. Kebumen, terus Yogyakarta, Buantul, terus Pati, Rembang, terus Tobuan, Kalimantan Timur, Sangatta, Kota Ibu Kota Negara, Jambi, Batanghari, Sampit, Sampit Baru, Lampung, tak ubek, gak ana omah, model kaya gone mbae, dulure tanggane kancane kancaku. Kudus wonten Kudus. Wis luru aku mboten goro niki. Ningi lagi mati, Bu. Nalika gesang, walah loro bu, saake, gak oleh mangan daging nek butrek, gak oleh mangan manis nek kencing manis, asin gak oleh darah tinggi, kecut pedes kalau nek emah, dahare cuman kentang mbek banyu putih, jena aku, pas-pasan sembarang kalir kelebu gabe, bukti teko langsung mangan, urang masuk, pitik masuk, nos masuk. Mutur akeh gone mulih digawakno. Mula aku wantun nerangno, wis sugih lah blegendur. Duite triliun, omahe tingkat 14,5. Kamare 50, pembantune 20. Bojone iki wayu. Wah. Anake sehat kabeh, omahe ana tamane. Tapi orang ibadah, orang dikir, kok muni tentrem ayem seneng, aku orang ngandel, ngapusi, mitro ngedebus, bohong. Karo Gus Mus, entut birut. Kon Rene wangi, sugih lah, omai tingkat 14,5, sedur-dur dadi sedur. Samari seket, pembantune selawe. Uwiti triliun, bujuni wayu. Wah, wane sehat kabeh, omayano tamani mewah. Wih, ning wong ora sholat, ora dikir, keumuni tantrem ayem, keumuni ngono, aku orang ngandel, ngapusi, mitro ngedebus, bohong, entut birut. Lho kok semani ngono lho Gusti Allah sing ngendi kok waman arado an dzikri fa innalahu ma'isyatan dongka sapa sing demen ngoten aku ado tok aku ora eling karo aku titani tak gawe urip sing rupek tak gawe urip sing sumpek mulane kepengin tentrem awake panjenengan dzikir ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub ilingo kalawan dzikir bisa nenangke ati. Mulane sama kulit atine sebel, sumpek, peteng pengen padang. Ampun utal neon. Wah, peteng atiku ben padang utal dop mati. Tombo ati iku limo ing wernane, ing wernane maca Quran angen-angen samane ya Allah. Kaping pindho salat wengi lakonana. Kaping telu wong salat. Kumpulan Allah ya Allah Allahumma salli wa sallim ala
ira kudu luwe kudu luwe kaping 5 dikir wengi engkang suwe. Alah dikir apa saiki durak dikir sing dikir saiki malah jam kok. Lha iku ana jam ana gambar cacilek ngene. Sing duwe jam malah ngorok. Salah suci ne sapa bisa anglakoni insya Allah ta'ala ngijabai Allah ya Allah Allahumma salli wa sallim ala ati iku limo ing wernane ing wernane nonton TV malam minggu sak rampunge kaping pidu mlaku-mlaku karo pacare mau ketemu jemati karo ngatemi kaping telu mangan jagung sak jenggele nek sing jagung gawe sayur teko putren sak jenggele. Ya semua-semua enak, lihat le Siti. Jekol ke anak ya ngono, anakku sekolah, metu kudu nimbuh gawe. Ora eling agamane, padahal amese Bu. Putra gak arti agama, iki dosa sing dilakoni anak iki bakal dibrekna wong tuane. Man taraka waladahu jahilan, kana kullu dambin amilahu alihi. Sopo sing anake bodho arti agama dosa sing dilakoni anake mulai balik nganti sedo dikirimno karo bapak ibune. Sampeyan ora dosa, Pak, mboten. Ibu ya ora dosa. Ning anake arti agama maksiate mulai balik nganti sedo sikirimke panjenengan. Iki lho, Mbah, dosane anakmu, Mbah, tak dos sampeyan. Duh, bar ngedos ngorong ngombe. Mulane ayo putra-putri jangan agomo. Ame sewu. Saat niki agomo dengan datangnya teknologi canggih datang sampean mboten hati-hati agomo iso tergeser. Bukti lek nalika durung ana HP. Santri kula elek-elek gadah santri Pak alhamdulillah. Dan pondok kula ingkang ten jagalan niku wonten 350 sing dalem kula camak sing sedaya Stain Kudus karo OMK wonten tiyang sekawan dosa niki sampun wisuda 300 tunggal sak nerek 17 sak niki nalika durung ana HP nek bodho do ringgonku do silaturahim do jalu ngapura yo do pangestu do jajanan lho penting jajanan niku bareng ana HP do rak moro kiai di SMS. SMS apa singkatan? Surat model saiki. Bagi kustur mohon maaf lari batin menalak itu apa ini satu sawal 400 walaupun hijrah sing tahu di sini tak waco. Aduh, ya ikut di SMS. Yura ana jajanan ini. Tak bales. Minta maaf lewat SMS tidak diterima. Ya isangar. Lengkong-lengkong bales karena buat tompo. Ya wis, wah capek deh. Ayo jenengan putrane nak turun ape nak sampean duit 10.000 nak gadah tak sila kok tak jeli monggo saiki tak itu pulsa ya kala ta menawa sampean sampean tak takoni kira-kira arto jenengan sing dihambur-hamburke putusan gedapi perang Ustino caci kok di HP wong tuane tik bangga ayo mbah titil telepon ya Allah wasise ya Allah pinter iso HP tek bangga. Apal Quran bangga seneng aku. Ramadan awan-awan lho Bu di televisi.
Secili-cili udah hafal Quran kok, 10 tahun, 15 tahun, 14 tahun, udah hafal Quran. Orang cuma hafal pak, ditakoni ustadz, hafal diwaca, bak dani ayat ini apa, sak dari apa, langsung jawab. Ayat iki, jis iki, surat iki, nomor iki, nafali piye, langsung jawab. Wah, Masya Allah, pinter, ngomong aku bangga seneng. Sing juara satu, orang wong Kendal berangsong, wong Demak, sak Indonesia. Kecamatan Dempet, desa ning Bali Rama. Sapa iku? Anake, dulure, tanggane, kancane, kancaku. Hadiahe 100 juta. Bapak Ibu di umrohno. Lha ngono ku bangga ya seneng. Iso HP te bangga. Ayo Mbak Kong ditelepon ya wasise ya Allah. Kula memper Pak Buya iki saiki gandane anak wangel saiki. Gandane putra ku angel jajal sama tata koni jawab nek iso. Putra jenengan itu sekolah orang ning madrasah mboten tempo pondok pesantren de omah sampan jarno itu ngandani carane piye sekolah mboten tempo madrasah orang ning pondok pesantren ana pengajian orang ngaji orang rawuh de omah sampan jarno ngandani piye menangai kabeh ya durung syarat ae. Mula member bu, dukone Jawa Timur ana anak nyentuk HP re wong tuane gak ditukokno ibune dipateni caca-caca lho tewel toh apa lilo gak diibu kok apa-apa asal duwe HP sebab apa kuping gak perlu kena kurung agama ana nek Ramadan kurang sesasi ana anak nyentuk rokok ring bapak gak ditukokno ibune bapake digorok gulune wedhus toh apa lilo gak di bapak ke popo asal duwe rokok. Kuping gak pernah kurang agomo. Ada meneh kurang limang dino Ramadan di begini ku. Ada putra udut. Eta, ditegur bapak, bapak ape. Dunang kuih turun bukai ke udut. Ayo paten rokok, ayo paten nih. Mas bukai lah, ngutur bukai ke udut. Salah tompo. Sing dipani orang rokok, malah bapak. Tekok mati. Sadar lah bapakku mati. Mabuk. Mulane ayo selamatke putra-putra panjenengan. Aja khawatir ta. Nek putra panjenengan ki de agamane ngerti, ngibadah ku angel lho, Pak, mboten gampang to. Wong Kanjeng Nabi sing ngendika ngeten kok. Artosipun besok akhir zaman umatku do nggih masjid do api-apian, do bangga-banggaan ning kosong don isine. Apa do ana wong mboten Idul Fitri full tuplek-blek. Nih wingi di Mekah yuk, Mekah kuadu lho, Kulon Tegal. Di gua deh no seorang kamot, di sini jenis pasar seng. Pasar seng atap teko seng, ambane 4 hektar. Saiki pun dados lantai 3. Tahun 2014 tak anyari lek. Masya Allah, dibuka pertama kali eskalator sampai ra kuat ngangkat. Saking kebek. Gedung-gedung cedak jam terbesar sedunia, tertinggi sedunia itu di Mekah. Sekarang dibongkar kabeh dadi pelatar masjid tesih mboten kamot. Nang kula iki Jumatan maka jam 10 setengah kilo ke masjid. Jam 10 setengah kilo. Jam 11 sekilo, maka jam 1 wis bar. Dadi ditingan kok sing Nabi iki piye? Aku ning ngarana ngene. Do salat, sayang do ra di elmoni salate, salate do batal gak ngetine batal, gak gelem baleni sama saja gak salat ya, Mbak. Kosong masjidnya. Ayo saki ibu-ibu jajal ibu. Cocokno sholati jenengan karo keteranganku jajal. Ibu-ibu nek sholat wajib nutupi aurat kabeh awak kecuali wajah bebek-bebek ibu ki. 100. Wajah sing boten ditutupi niku wonten batese. Batese wajah malangi. Dengan ini lho pak, di sini aku lek sekolah sangang tahun. MI, Sanawi, Aliyah. Telung tahun, sangat tahun. Tak sampai kini berangsong seperempat jam. Enak di ini. Enak di ini kan, dah? Aku di sini ngapal orang iso keplok ini. Puk, orang mangkat teko dires. Oh, di sini, lada kini sangat tahun. Tak sampai kini berangsong seperempat jam. Wes linggih kepenak, semedi, ada jajanan, orang dites. Ora ditakoni.
Malangi. Lho, wajah niku. Sendel kuping sing kanan sampai sendel kuping sing kiwa. Rambut hati-hati melu wajah. Nek rambut hati melu wajah, teko wudu. Nah, wae itu wudu kedah kena banyu kudu teles rambut hati-hati. Wong iki termasuk wajah. Tapi nek jenengan rambut hati-hati panjang, mbok pemburekno, mbok cepet, mbok bendo, mbok boncot, mbok gelung. Jenengan wudu. Nah, wae itu rambut hati-hati garing, wong ning mburi kene. Nek rambut hati-hati garing, wudu sapa ora rasa. Nek wudu rasa otomatis salate ora rasa. Gak baleni sama sak gak sembayang. Wah, dino kiamat remuk. Didos malaikat. Ngombe ya tae. Iya aku ora ngombe. Ya ngombe lah ngombe. Mulane ibu-ibu nek wudu, rambut tadi kok panjang, badhe wudu, hati-hati ini dikelewer kirin. Lagi wudu, ning agak-agak ibu-ibu ngoten, teko langsung ning kran, langsung dibuka, langsung wudu. Saman rasa wudu nih, rambut tadi panjang. Atau rambut tadi dipotong mawon aman. Nama loro, batasi wajah. Mulai tuh rambut sing dhuwur, sing batu standar, batu enak, sing ngambu-ambu dewi nih. Sehingga kesalahan mengisari ke lo. Seret sampai tepu e balung ke watengene janggut. Ibatasi wajah. Nek ngono ibu-ibu ne sholat. Kudune janggute kedah ketutupan rukoh. Ong batasi iki. Kudune ngene kudune. Janggute kedah ketutupan rukoh ngeten. Sing akeh do ngeten sing akeh. Gitu. Sama nek ini sama sholatnya batal. Iki aurat iki. Termasuk batal sholat kasful aurati kebuka ya aurat batal. Walaupun setengah senti, dua senti, satu senti. Namanya kasful aurat atau inkisaful aurat batal. Kuduning ini kuduning. Ana Pak Yai pidato prateng ini. Lagi aku to. Ana ngaji aku wae kiyaine. Nomor 3, ana sing rukuh ketokan, ana to nggih? Malah sekarang rukuh sing ngetren ketokan, jan api-api mahal-mahal. Nek sam rukuh ketokan, cewek-cewek, mahasiswi, sahabatku yang saya hormati, nek sama rukuh ketokan, jerone lengene kaose kok cekak, salate jenengan pasti batal. Lah kok iso kita buktikan. Ketuaan ngene ketuaan. Gitu. Sami Allah. Ketok lengene. Nek rukuk mesti ngene rukuke. Kan nglawong. Iki nek sama lengene cekak ketok. Nek kadang-kadang ibu-ibu lucu. Salat dhuwur be asar kan sumo kok tangan tok. Malaikat ngene aduh gawat dah. Malah maromane aduh bau dah. Saman kok tangan tok, li ketokan rukoe. Kira-kira ketok apa nih kira-kira? Dodo weteng ketok kabeh batas sama salate. Mulane wong wadon aurate sing ditutupi nalika salat dhuwur. Kiwa teng iringan mubeng ngisor. Menjenengan salat kanggo ruko. Salat lantai kali, lantai ora teko cor ning papan dijejer. Lejejer kurang rapat ana sing mengo. Di ngeti kosor keto. Wah, ora katokan. Senajan ngisor dak ana wong ningali salat jenengan batal. Bapak-bapak mboten. Sing wajib ditutupi namung antara udel mbek dengkul tur iringan tok mubeng. Udel menur kesunatan, dengkul mengisor kesunatan. Sembayang nganggo sarung. Selalang tekali, ora tekocor, papa dijejer, lejer kurang rapat. Ana sing mengo, diinget sing saketo. Wah, potong gonku dah.
mboten batal. Mulane ibu-ibu nek salat nganggo kotokan, kudune jero nganggo klambi sing kaose dawa, lengene sampai tekan ugel-ugelan. Kudune jero nganggo kaos ben ketutupan tangane, ketutupan madarane, dodone. Nomor papat, nalika sujud. Sujud kono rukune. Nek rukun sujud dak dilakoni, sujud sama dasa. Nek sujud dasa, otomatis salat terasa. Wah, tidak kamas diblawer malaikat. Ora ngompi wong blawer kok. Semune kan mesine blawer. Kedos ngene ya, ngombe. Ana kali rukune sujud, siji. Nek sujud sirah ing sasare bokong, bokong sak ndhuwure sirah. Bokong wis sirah kok padha, mboten sujud apa? Dekem. Ngene iki ora sujud, dekem. Soting Mas. Ngene iki Mekah Madinah pirang-pirang. Bu Imam sapa? Imam Jumadi ta. Tak kene ora ana. Sing kene ana merkalih niki. Enggak utawa pitu kedah tememplek ning bumi. Enggak utawa pitu kenapa? Siji batuk wajib dibuka. Kasful jab hati. Wong sembahyang sujud ketunan kok ngene. Markom. Apa ana Pak Kiai Mubalek Kudus? Kula ngertos piyambak kok. Kula iki Jumatan Jumat Kliwon emna coba lagi boten khotbah. Kula sengaja Jumatan mesti ning alun-alun Kudus. Kula teko dhisik mengaku kiai, ngedos kok keri. Lah kula manggon ning tengah, piyak kiai iki teko kerine sandingku tak ngeting ngene. Pak Kiai. Piyambake betok ketu kaji bunder. Dikono ngene. Ketok alis sitok. Sujud ijeng ngene iki. Cah iki. Ape tak lokno nek tersinggung, dak tak lokno keliru sampe kula ndonga. Ya Allah Gusti, muga-muga masyarakat iki ngundhap pengajian aku. Wingi sing pengajian ning arep tak praktekne suci bener. Sampai saiki ora ngundang aku. Lah. Ora mandi. Wis saking ndi kok sing ana sing elekno salah terus. Ana nenggo serban gudi menyu saban truk. Jakarta ana iku Kaji Muhyiddin. Saiki wis digenti ning perane padha kaya aku anugerah cinta saiki digenti barokah cinta sing main ya padha Arka saiki Arka ya melu main Cinta ya melu main iki main neh barokah cinta kok ngerti aku delok dhewe arek. Pancen kula jujur Pak, kula gadah TV. Tak senenge apa? Nek ana acara lomba renang wedok. Nek ra delok bodine mboten kepen delok semenang sapa. Kiai mbok bantah. Ana serban gudimu saben trek. Lu Jakarta iki. Kiai Mubalek. Mubalek ku gampang apa saiki saciri-ciri dipinter pidato kok. Iku pil gacil. Aku sipil daplok. Ana meneh ibu-ibu nek sembayang, nek sujud kudune bathuke terbuka. Aja nganti ana mekena nutupi bathuk. Tapi ndek buka hati-hati ya, aja nganti rambut sing ketok walaupun setunggal. Itu karo kok ngene rukoe. Sret, sret. Otane to tarik memburi, kadang rambut pilengan ketinggalan. Batas sama salate. Mula ibune salat supaya rambut mboten ketok, bathuk ketinggalan ning apa kok jenenge bathuk ketinggalan mboten ra ketok. Carane piye? Ning anggem ruko, ngilo. Ning jenengan ra tau ngilo. Rambute ketok mboten pirsa salate ora sah. Tak glembaleni sama saja enggak sembahyang mau dina kiamat remuk. Dedos atake. Pasti ngombe. Lho malaikat re ngombe. Aku ya ngombe. Loro bek nomor 3, batine pepe kanan, batine pepe kiwa.
Dijikan iki wae sebagian temamplek ning bumi sunan dibuka, ditutup makruh. Wong sembayang kok sujud tangane kados wis abgak sah, tak kaya conto ben paham. Soting Mas. Wong sujud kok tangane kok pos up. Li bathuke lenyela gede selera padha nek sujud, bathuk kedah dipitek sekedhik. Nek ingkang sampean pitek seberat sirah panjenengan kesunatan, jenengan iki bathuke sirahe bobote pirang kilo? Kali kilo, pitek kali kilo kesunatan. Tapi bubetes kedhik hukume wajib. Nah, mulane supaya kepenak sujud nek sembayang nganggo sajadah kesunatan gak duwe repak, tuku. Gak duwe repak kok pasti teko jalu. Sembayang sajadahan, keramik-keramik tok sujud pelek ana krikil ngalenggon. Dakon to apa? Papa benar lima dengkul ki wetenge gedah temamplek ning bumi wajib ditutup. Walaupun bapak tidak termasuk aurat ning termasuk mimba bima la yatimul wajibu ila bihi wa wajibun. Sembayang kok sujud dekule kaya anjing kencing gak sah. Tak contoh anjing kencing. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sing paling akeh iki nek mau mboten wonten kabeh hampir. Nomor 6 mbek nomor 7 batine dri sisikil kanan lan batine dri sisikil kiwa kedah temamplek ning bumi. Batin kok apa sih? Kelapan mbek telapak sama templekno, sira ketok ku batin. Pucuk driji termasuk njaba. Lah supados batin iki temamplek ning bumi nek sujud kedahe. Sikil kewatangan terjini sebagian kedah dipancat nau kedah ditekuk sing akeh dongeten sing akeh tak sujud sikile dongene si bukti aja bokongku sikil iki lho ngene iki pirang-pirang ngene kok ora sah ana sing ngene barang sikile sing tengen bener sing kiwa salah. Ana sing ngene, sing ngene bener sing tengen salah. Ana sing ngene, nang ngene ya bebek nglangi gak sane. Lho ngene Mekah akeh ngene iki kok. Imam sapa? Imam Ngadimin ta. Mun Imam Samudra. Lah sing bener pripun sing bener? Sing tengen dipancatno, sing ngene dipancatno. Jenengan awak sehat, sikil sehat, kok sujud karo kaya ngene rasa. Nah sujud rasa otomatis salate ora sah, gak bali sama saya gak sembahyang. Wah, dino kiamat didus malaikat. Ngombe ta e. Mulai iso ngene ngombe ra iso ra ndang. Sing akeh nek traweh mergo imame ngebut. Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Min. Titeni. Angger ana wong traweh kok cepate kaya merkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Min. Nek lucu. Lah ngono ku umpama ana huruf siji Fatihah sing ditinggal, apa ora batal? Nek imame batal, kabeh batal kabeh. Ya masjid ya kosong, ora ana wong e, malaikat e kosong dah. Dos atake. Ya diwaca sing tartil ghairil maghdubi alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ada berpengaruh orang sing ini kok. Amin. Diwasah-wasah no. Amin. Ada si lucu. Amin. Ada si genah. Amin. Ada si amin. Ana sing amin. Ana sing amin. Iku ana artine kabeh niku. Di fase-fase no amin. Apa artine picuk? Mula batal salate. Amin. Apa artine susah prihatin. Ana sing amin mimpin ngimami. Ana sing amin wong sing aman. Ana sing amin tanggane jenengan. Nah sing bener amin istajib. Ya Allah Gusti, sampeyan ijabahi dongane kula. Kuwi lagi amin. Luwih-luwih Fatihah sing ditinggal tasdid lafal iya kana budu. Nek sengaja murtad.
Sebab ya apa? Lafal iya karena butan postadit artinya dau usyamsi, sinar matahari. Kandung ini artinya, hanya kepada sinar matahari aku menyembah, hanya kepada sinar matahari aku minta tolong. Otomatis amal tanya, bener biye, ditasdit, iya karena rebu dua, iya mulai Mbak Isyam, iya ngasih kare, aku ngasih kare biya Mbak Ibon, wah lafal ini, iya, kan jidir gini kok, aku ganteng-ganteng ngono, iya. Dua cah yang tarik, mereka sangit cepet ya. Lengan ini imame ngono, apa ora batal imame? Nih batal imame, makmum batal kabeh. Malaikat ya, banyak dah. Diwasa sing tatil. Sujud, iktidal, lungguh, antara, nih sujud loro, jumeneng, ruko, ikono, tumaknina. Tumaknina hari apa sih? Meneng kuabe awak enggak utop batin ini gerak sekedar paling sithik maca subhanallah. Pak Yai gak ana sing ngene wis sak guruku ya ora sing ngene paling sithik maca subhanallah ora ono mesti subhanallah subhanallah telung detik tak praktekna paling sithik meneh sampe praktekna paling sithik semanten Allahu akbar samlamida Allahu akbar paling sithik iki Allahu akbar. Enak mau. Allahu Akbar, Amida. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong sembayang ora dirasakno. Ya dirasakno ta Pak Bu kok sampe nek badhe dahar udud. Wah, dirasak nganti ngene. Sembayang ya ngono, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Terawih kok imam ngono, udah ada makmumnya. Kita terawih kono, suwi. Ya melakukan imamnya Josh. Gelis-gelis ya Allah. Gelisnya ya Allah. Pakai rono kabel lah. Sing makmumnya aban-aban, udah ada wongnya. Bingung dari kabel, cah. Ayo balik nih, tak kabut deh. Kebutan, oh ini mau apa, kok kebutan kok apa, eh di sini aku, eh di sini gondku, ini lucu, sebabnya gue baik ngomong, gue siapa aku disambi, tegele gitu. Do Jumatan ngejak anak lanang sing dari hitan, bocah dari hitan ku najis. Nak bu jadi ke panjenengan pas sembayang jenengan dicekal sarung panjenengan batal sama salate. Jenengan pas sembayang tahiyat dilinggahi putra sama dene kitan batal sama salate. Ibu-ibu kadang-kadang kene-kene yo nang kaya jembrangkang tiba bunjut engko. Mae tak swase diluk yo. Kono ke blate. Allahu akbar tingati oi je. Ya para bodho oi je. Allahu akbar ruku bocah merangkang ning ngarepan. Sami Allah nu hamidah. Nek sujud piye ngene iki? Apa ngene sujud minggir-minggir ngono. Ora dikarang, mences lewat jalan lingkar. Allahu Akbar. Sik ana wong ngiwo, Allah. Sik meneh atret, Allah. Ayo, mau ngono ta gitu, gitu. Iya, iku batal. Kok ngerti batal? Waca batal. Salat termasuk idbarul kiblah. Ngungguri Ka'bah. Ngungguri kiblat. Sembahyang kiblat kali, tahiyat awal, tahiyat akhir, lungguh antar jumeneng iktidal sing madhep kiblat ku dodo mboten wajah. Mula jenengan salam sing pertama, dodo melu mingser batal sama salate. Tak kaya contoh ben paham. Kono kiblate umpama. Innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Cuma di. Dodo ngalih rono, ini batal sama salate. Nak noleh ujukan dodo ni, angger wajah tok pipi sing kanan,
diinget iku. Mburi kok pun ketok, mpun sempurna niku. Assalamualaikum warahmatullahi. Sempurna niki. Bayangi bebablas no. Oh, ngatemin. Batal. Ruko sujud kiblate ora dodo, dodone mangandhap, lagi berarti pripun geger sirah lurus. Bukan putra ning kene mencas rono batal, ana wong mencas rono batal, ana meneh ngot atret yo batal. Masa batal, gautane obah ping telu nuli luri, termasuk batalnya salat, gautane obah ping telu nuli nuli. Kok buat cekel darah hitan batal, termasuk hamlun najasati, gowo najis. Nyun ana ngene piye carane? Lagi tak praktekno carane. Pak Yai kedong ini biasane, bapak-bapak, ibu-ibu, sembayang mesti tinggal nggih, gak iso ngadeg keling nggih, gak iso miring, gak iso mluma, gak iso cara sira, gak iso mripat, gak iso jero ati, ati ra iso disiarno. Lho ngono iku praktek sembayang mek miring ini rukuk pripun? Apa melengker kaya arit? Sembayang mek mluma nek rukuk piye? Apa sikile dak pendhuwur lho, Akbar. Amida. Lho Akbar. Iki ya poco-poco. Apa tak praktekno aku nggo sarung. Wah nyelengkap mbok inceng. Tekan omah langsung tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu. Ya liyo dina aku tanggo celana. Ana ngene carane Pak, kucing ning ngarepan. Kucing niku nek sampean mboten salat, mboten cekel gak apa-apa. Nek salat mboten cekel najis. Batal sama salate. Kenapa? Kucing nek nguyuh ora cewek. Ngising yo ora cewek. Pak, wulu kucing nek bodol najis. Ndi hewan sing haram dipangan nek bulu rambuté najis, kucing, tikus, macan, ame sewu, munyuk. Iku nek rambuté bodol najis liyane ning kursi kucinge. Eta medun ana wulune. Najis iku. Wajib dikumbah, nek teles, nek garing sebul gak apa-apa, nek tetep wajib kumbah, mboten sampean kumbah, boleh nggae ngene. Oh, nek mbek ngombe lali. Kan teles rambut saleh panjenengan. Kan najis sarung panjenengan, wis bayang ora sah. Lah nek ngene bicarane, lah tak war carane. Geser ro sak dulunge sujud. Ki kucinge ning ngarepan, bayi ning ngarepan, kono kiblate umpama. Allahu Akbar waladdolin kufuan ahad. Allahu Akbar andimi andimi andimi. Nyurang ngono tok ya diwaca mule ngarep, wis bengi kok. Ya Allah, jam 1. Lagi pira masa iki telu iki. Kiai mbok bantah. Jam 1 kurang 70 menit. Allahu Akbar kufuan ahad. Allahu Akbar andimi andimi lakal hamdu geser. Nek jemu digeser ya batal. Waduh. Bali nang kene meneng jemu digeser. Allahu Akbar, kufuwan ahad. Allahu Akbar, adiyan mila kalamdu. Heko Bapak, obah sing batalke ping telu nuli nuli hanya dua kali. Siji, loro, mandek lagi sujud. Allahu Akbar lurus. Bocah kok mayurene, jotos. jotos ya batal. Sembayang kok jotos. Ana wong jamaah ngiwo. Allahu Akbar kufuwan ahad. Allahu Akbar adiyanimi lakal hamdu ngiwo. Mandek lagi sujud. Allahu Akbar Allah Allah Allah. Beverly Allahu Akbar Allah Allah. Nawang-nawangnya mengikut jamaah mundur. Allahu Akbar kufuwan ahad. Allahu Akbar adiyanimi lakal hamdu mundur. Lagi sisi lah susah ini budi anak wangi. Sing buri ratau ngaji. Karena mundur bingung, mundur-mundur ki piye iki. Waduh gawat iki. Nek mau mundur stres ditunyuk no. Nek ngarepe mundur, sing kenceng mundur melu mundur. Tukang mau ana sing ngene, aja ngene. Ayo mundur kabeh ya bata. Ya mundur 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 tembak Pak Walah. Lah nek ngaji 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 ngaji. Repot dadi pedagang salate. Digawe gampang apa menenye lagi laris durung salat ngakune owe salatullah salamullah Allah Taha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah
habibillah. Repote dadi petani sholate kadang lali apa menenyela kita ndur. Sholate diundur-undur. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salate kadang lali apa menenya lagi panen. Salate ora kopen. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Seneng harta lali hisap. Berarti boga ini penting untuk duit, bo haram, bo halal. Padahal haram karo halal bo campur menang harame. Telek ambek bolu. Bo campur menang telek. Ora percaya? Bar ngaji juga roti sak duna, telek sak cendok. Gasak kakek. Cemplung nawar urap. Diubek. Bulune ambung. Ora menteleke. Wes katno do mangan. Pitik mah kok do teleku iki. Butuh kok sarung, doke klambi, baju, ruko, celana, nggih sembayang, gak bakal ditompo salate. Man sholla fi saubin bas biasroti darohima wa fiha dirhamun min haramin lam tuballahu sholatun. Sopo sebayang kepakian regane 10 dirham yang itu ada di antara 1 dirham hasilnya haram ora bakal ditompo sholatnya. Ojo khawatir jenengan agak itu yang takwa suge suge kita bugaya apa anani mawon ada sing fitnah-fitnah bareng wawawu alah masya Allah. Saya kira dino arti saya ke fitnah, ada berita huwa-huwa atau pembo. Saya kira berita kok berita huwa. Zaman akhir ngono pak, berita bohong ini dino pirang-pirang. Kini berjalan terus jenengan kok ngak apa gugung atau niku susah. Berarti ngono Indonesia banyak orang munafik. Ini berita bohong sini. Nono saya ngati-hati akhir-akhir zaman ngata nih. Nono saya menikah setan kena loro. Alladhi yuwaswisu fi sudurinnas sing ganggu sing ridu ning dodo ni manungsa iku minal jinnati wan nas. Setan teko jin lan setan teko manungsa. Setan teko jin gak pangilangane waca ayat kursi mlayu. Waduh penuh. Tapi setan teko manungsa do waca ayat kursi diapal dhewe. Iya ku apal darah apa-apa. Mulai besi naik ke dusir ke suarga wis ngancam zaman kula. Qala fa bima awaitani la'udanna lahum siratakal mustaqim. Gusti jenengan manfur suraka selawase gara-gara Adam mula guru peting lincir ke meleset ke blondro ke anak putu Adam. Tak blondro ke saking dalan sing lurus ben keblondro piye. Sampan kula ben ra nduweni dalan sing lurus ben dalane menggak-menggok cene piye. Pun usaha iblis kudu saka swarga terus ngaten. Mula nek lakone apik ora rasane abot nek elek ku gampang. Dewe temenan niku. Jajal putra dia lho bukan ngapalke kuyak jual kafir ora buat but ora barbar. Ngapalo kul a'udzu birabbinas setokan Fatihah kok. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbinnas, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas maliki yaumiddin. Wong kuliah yul kafir sok buat but buat lebar kuliah ayyuhal kafirun la abudu ma tabudun bala ana abidu ma batum bala antum abidu nama a'bud bala ana abidu ma batum bala antum abidu nama a'bud bala ana abidu ma batum wula wala wula wala barbar sampe polakum dinukum waliyadin lali barang ape. Kok ngapa lo wala asri soket liwatakan buat ini ya. Wala asri inal insana lafi husarin ila ila ladina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ila ladina amanu wa amilu salihati solihati solihati sing jadi solihati nganti kedutan barang ape lho ya jelas sama nek wong diso-diso ya nek bayangkan sediluk ruku eta ki Allahu Akbar Allahu Hamidah ning rasane sebayang rasa-rasa aras-arasan sediluk tak ruku lho tapi nek dolungo tandur kok sekeso do kuat. Sampai itu sampai sebelas, sampai jam sebelas ruko terus sampai nguyong baru ruko kopi. Kau ngerti? Rana udah nih kotor sekolah boh. Kawan ini cewek, kau ini panggil diapit nong ini. Saman tahu tuh mana? Anda bawa tandur kudu nguyong mentas. Kurang mentas sih, rasa langsung. Cewek panas banyu nih cewek banyak. Kurang mau rawagah kenapa ya sih? Sebab bawa tandur, opahane kontan. Sembayang kontan ya iku sapa-sapa saya sembayang di masjid berangsong tok duit 20.000 masjid sampai nambruk maka dari sana aja nabut kok ya apa ayo bareng-bareng tingkatake sampean kula nggih mun iman lan takwa Allahumma panjenengan ayo lembogae silakan panjenengan bogae di perintah agama ning diusahakan sing halal wae anggo apa tah haram kan mbok katurno mbok haram katurno. Sempit sepiro sini dunia nikmati. Tidak ada nikmat hangi tidak ada. Besok di kiamat using selawas ini swarga ini pun Allah Subhanahu Wa Taala. Wong swarga orang anggo sopo-sopo. Orang wong Amerika, orang wong Arab, boten. Wong sing takwa marang Allah Subhanahu. Wasariu ila mawfiratim min rabbikum wa jannah. وَجَنَّةِ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ Enggal-enggal lo jaluk o pengapuran ni pengiran iro, jaluk o swargo ni pengiran iro. Kawitan jaluk ngapuro disik. Sebab apa saman kuri duso, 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 duso. Bariku lagi jaluk swargo. Ini ngerti on duh, kabiaye wong Islam. Swarga aku sapa-sapa ning uiddat lil mutaqin sedang wong sing iman lan takwa marang Allah Subhanahu wa taala iku ngomong sing swarga mulo awake sak keluargane ayo dislametake aja ngati neraka Allahumma ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa alikum wa alikum nar sing do iman. Oh yo ta iki. Ketara, cepet-cepetan dicincing ngene. Nek balik ya nguyo, nek ora balik muleh balik. Pengalaman aku. Aku dhisik tau nglakoni ngono. Hei wong sing do iman, rasa awake lan keluargane dirasa teko genakanipun Allah Subhanahu wa taala. Nama telu yo hibbunal hayata wayan saunal mauta do seneng urip lali mati. Wong sini saiki hiburan to. Lho nek kaya anak rak ibadah sih. Ngitangi putra kan ibadah sih ben rame orkes nyu palapa. Terus nyawer. Duit jaluk ibune nggo blonjo ora oleh. Jaluk sangu karo anake ra oleh. Sangu we. Malah go nyawer kena ngatemi.
Masya Allah. Lucu ya. Hiburan mawan. Sini gitu. No. Wong nek lali mati, cepet mati. Nek eling mati, panjang umur. Orang andel, bukti. No. Mbak kendaraan, eling mati, idi-idi. Banter, bonyok dah. Lali mati, Bader Syarno inna lillahi sama kayak ya Allah lu tabrakan masya Allah lah nek lali mati iso uga mati ini sul khatimah kenapa wong mati kudu bareng karo hobine kesenengane man asya ala syai'in mata alaihi sapa sing duwe hobi suwi-suwi pemati ini gini hobi ini kesenangan ini. Kita buktikan. Abu Bakar kata hobi tiga sahabat Ali, tiga sahabat Utsman, tiga sahabat Ali, sahabat Umar Khattab, sahabat Rasulullah. Tiga tiang gangsal sedo nih pas hobi ini gabe. Paling penak mawon. Sahabat Umar nih sebayang mesti berjamaah. Tuh sampai ngene kok aku ono sing ngenteni sebab Isa. Ngenteni sebayang Isa dadi imam. Aku arep keliling sing ra jamaah Isa omahe tak obong iki gabe. Wong itu ngene iki sawet Umar kok ning brangsong omah yo entek. Bisa ki delok TV wis barang kali wadah wis. Wong gelar kloso wadah. Royak remote karo anake. Kaji Muhyiddin dengeri di cah iku. Sumini rae. Maka dari itu terus sahabat Umar sedone pas imam wis bayang subuh ana wong kafir jengina buluk lo etok-etok Islam menurut sebang subuh gawa gelati baru pas sujud ditusuk 6 tusukan sedo. Senangnya jamaah sedo ini pas sholat berjamaah. Usman, sahabat Usman senangannya apa? Membaca Quran. Pas membaca Quran orang sakit pemberontak sehingga rasa seneng cari mimpi sahabat Usman dekati khalifah. Sahabat Iman kan waspol toh Usman bin Affan mantu di kanji Nabi. Ya jale, dia rasa seneng dipimpin sahabat Iman itu di demo, diserbu, dipanah tiang sakit niku. Nah, akhirnya ana panas sing ana awake sahabat Usman sehingga ana getih nyiprat Quran sing diwaca sehingga tulisan Quran sing kecipratan getih sahabat Usman pian diabadikan tulisane ditulis sang Bang Siabang ya kulafal wal yatlatuf Quran sing kuno-kuno mesti abang angger pinggirane sane abang mesti abang nek ijo ya ijo ireng ya ireng iku tandane lan termasuk nuduhake tengah-tengah kalimat Quran sing terakhir lafal fa sayakfi kahumullah meninggal dunia senane Quran sedene pas maca Quran Nike Ardila nyanyi ambek Dansya berduansya mulih mobil disopir dhewe nabrak tukulan klungsu umur 100 tahun mati sepian sopan sopan sopian. Hobine saya motor gede Harley Davidson. Pas kirap merah putih ning Jakarta ning ngene Jawa Timur tekan Ngawi. Montore kejeglong deal. Akhirnya montore tiba deal Israel Moro deal. Dadi super deal 2 miliar. Mati. Ustaz Uje. Ustaz Uje iki hobine apa? Ustaz Uje senengane apa? Ning Bali. Ustaz Uji itu, misik nang kering Bali mesti mampir Kudus. Nyileh montore Mas Agus. Sing duwe dealer mobil Samudra. Omahe Mlati Kidul. Ngarepe rumah sakit Khadijah. Angger nyileh motor mereka. Duh sing nabrak kan motor hadiah bojone umur 40 tahun niku. Montore larang negane le 900 juta motor iku. Kayak motor jenengan lah. Yo bebek iku sak tater malah mundur iku. Lha iku jam sih bengi gak napa-apa. Terus diunggahi wit palem disikat Israel nang ngono, mati dah. Terus mbae dulure tanggane kancane kancaku. Hobine apa? Makan mie ayam, mencret mati. Hobi minuman keras, kurang marem tambah autan, umop. Mati. Lah sampean hobine apa? Mula eling mati, eling mati, eling mati. Nomor gansal, nomor sekawan, ya hibunal makhluqa wa insal khaliqa. Do seneng makhluk lali khaliq, lali Allah. Terus yang terakhir sing bahaya nih, ya hibunal kusura
wayan saunal kubur, do seneng gedung-gedung-gedung lali kuburan. Kula kok nate pengajian ing Jepara lek. Bak teko pengajian teko Kaliwungu mriki siang, kula mboten wasul ning Kudus mboten mampir langsung Jepara dres bayang isa. Aku langsung ning kamar mandi. Omahe wong sugih lek, masyaallah. Pundi Bu kamar mandi Ibu iku, Kak? Pak Kyai mriku lho. Wah, oh, kamar mandi kok mewah ngene, Mas. Oh, ki potenganku keramik lek. Wah, ana kaya udan. Apa iku jenenge? Mbah, kaya udan. Ana kipas e ben ora pesing, ana parfume. Wah. Terus wis ini duduk sing gede kaya kebo iku. Regane 5 juta iku lek, lek ton. Sampeyan ya plung mambu plek ngono. Sampeyan iku wis 20.000 regane iku. Cewek ibu rasa angkut tangan, langsung pucat cut langsung minyak cut di bingung lah. Gede-gede tak, dah ibu saya dah rasa gede-gede tak ucap, gede-gede buat abung lah, buat boten. Biasa kok gede cah, pucat cut langsung cut lah. Enak rasa rambung aku wudu, terus aku takon putih ibu musolane, boten wonten. Sebanyak itu pundi, mriku. Sanding kursi lek lek to. Masyaallah, omah mewah ya kaya. Regane melihatan. Nggon ngising kaya ngono, kanggo sebanyak ora ono. Masyaallah. Lali kuburan. Kudune ya tempat sembayang ya diatur ning kene bakal tepate. Ngono sulang ngendi ngeten kok yazinu buyutakum bisalah wa qiraatil Qur'an. Hiasi dalem saman nggo sembayang kanggo maca Qur'an. Kudu tempat sembayange kudu wonten. Mulai saya menikah, lho dupri pun pak kita wong awam, monggo. Seneng gedung silakan, seneng geoma silakan, silakan silakan, ning ojo lali kuburan. Seneng makhluk silakan, seneng bojo, seneng putra, seneng mobil, silakan oleh. Ning ojo lali Allah subhanahu wa ta'ala, maka dura syukur, kudune syukur. Seneng donya silakan, ning ojo lali mati. Seneng harta silakan, ojo lali hisab. Seneng dunya silakan, ojo lali akhirat. Kesane panjenengan dunya seneng, akhirat seneng. Amin Allahumma. Amin. Alaniyah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bariyat wal adiyat wal mu'dijin wal azalakhillah Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa maqbul rizqan wasi'an wa barakan halalan thayyiban ya Allah rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin zidna iman hasanatan rabbana zidna nuran ya Allah ya muhawwil ahwal hawwil halana ila asil ahwal bi haulika wa quwwatika ya ta'al nal huda wat tuqa wal afafa wal ghina nasihati ala ya azim terus di iman dan kemuliaan ya Allah bil mustofa baling makos memuliakan kami ya Allah ja'al baldan Indonesia sambil nyata berangsang wa takabbar ya Allah wa kudus wa dima ya Allah badan dan thayyibatan jazaka akamu kawas ya hayy wa ilahi kulli syai hadza han wa nafa'alik rabbana ighfir lana wa lidina kama rabbayana syur wa lajam muslimin matahiyai min wasal salamatin wa'idu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin ya allah ja'alna wa la tanna talibana ikhwanana muslimin la bi tulubi win semarang alladzi kaana fi hadzal majlis ya allah minaril ilmi wal qur'an wal tibwan wal jinna wa yahum anil tujum ya allah subhanahu wa ta'ala subhana rabbika rabbil masifun wa salamun ala al-mursalin bi syiril fatiha a'udzu billahi minasy syaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.